cukup 2. Jadi penonton biar tidak kecewa, biar legowo penontonnya seneng atine lek delok. Koitan yo penak, kok kidul yo padang, kolor yo weh penak, gini dhuwur. Koitan yo penak, cedek sinden. Sindene ayu-ayu. Kok ditambahi piro karo Pak Wong oh. Limbing karya wangi kembange kopi. Kecelecer turut ngepang cemplorot kaya selaya. Varyane istimewa. Godhong ijo awe-awe merati. Padha ayem tentrem nyawang kopi adine ayem. Ora dicong kok ayem. Comne lho. Wis wayah metu wae. Setahun sepisan ngunduh kopi biasane. Kopi ana lemah cemerlang. Ya le. Ya jane. Aja mang le nyebale. Pas ngono le. Mafisar iku adane. Bapak ingsun arep lumaku. Wis imbang iki. Yo, boyoke sing ngosong jaga dibate le. Pinggire Jodo ya lah. Lah tenan. Yo, pokok doyong ya le ya. Ambyur Ngicer meteng ya lah, boyok ya lah. Ayo, aja sembrono cah bagus. Ngarep sing berukut. Bocor kok senene mbokmu engko. Ayo. Nah, udus ora apa-apa. Bono pinter ya. Bapak Yo, biasa jago kejalu, biasa jalu yo biasa. Jenenge adu laga, adu keterampilan, adu skill. Jenenge kelenan yo wis salumrahe menungso. Ayo, iki jago nom-noman Sekti Mandraguna. Disiapkan pendekar bersarung saka dulur Tulungagung. Iki Sekti, lek golek gandeng aja sembrono. Digolekne padha sektine. Sing etan sing loto, jago sing telanan, sing prigel. Yo, wis kaya Jetle iki, wajah-wajahe lah. Kaya wong Cina tapi kok ning Blitar ngene. Yo. Ayo kan. Oh. Wis kepuan sak losmu. Wis oleh lek ngono kuwi. Ora apa-apa. Ganti pecut, ganti tadah. Milih pecut sing landhep dawa ya enek. Ndek landhep ya enek. Ya sing ketul ora enek ngene iki kabeh. Pecute sawantar manunggal landhep. Ya, diayun-ayun pecute, ditibane boyok, tibane weteng. Ya, cuci darah lah ngene Pak Hendri larang. Nek tibakan murah. Wis cukup pecut siji wis rong cuci darah. Yo. Ya jadi tuntul mak ceplos. Lega atimu. Tambah dulur, tambah kanca. Jogeti golek lenane. Ya. Lah. Dus. Lah tenan wetenge. Ora apa-apa. Wis to sebahan sak kayangmu sak losmu. Tak kadane, ane tadahku. Ora apa-apa. suwe Sopo ki? Kok dadi kaya semental koitan iki. Oh. Bapak Rudin juragan trek. Treke enek 30 iki. Yo. Treke 37 jere Pak Nyemu. Ketemu dulu Tulungagung pendekar bersarung. Berarti lek bersarung ki santri. Santri Tulungagung. Jogeti Pak Din.
Oh, ayo tono coba mantramu, tono penatasamu. Hei, ora apa-apa. Wasite sing prikel. Insyaallah wasite senior. Mbah Imam Hayat Pak Janto. Atresna. Ayo Pak Den. Ginawa. Jajali. Ha. Modele gayun-ayun karo ngetone mantra lho modele. Tapi sing dimantani kok mendat-mendat ngono iki. Ulet tenan dulurku Tulungagung iki. Wis. Losno. Kebo sapi dikepuk ya ora ngono. Ya ngono lho, Mbah. Kayak semangat dulure. Kandigoro dinge semangat. Kok ateges ngenyek ora. Kuwi dinge semangat. Lah, iki jogete kakung lho. Wis to. Sopo sing ra demen delok ngene iki jajali? Wis sepuh semangat, napase landung tenan. Ayo kok. Mendingan bersarung tono japa mantramu. Wis karo mesem guyu Pak Den. Sabar. Padha sepuhe iki conto adik-adike. Gusti milani tresno Ayo. Doyong titik. Golek dulur ora golek musuh. Lekas pena Pak Tarjo. Spekere lekas pena iki. Iki lekas enteng iki. Bawa boy. Yo. Karo ngetes mic iki. Yo. Wes pratek moyo. Ayo, kita ditoto tenan. Aja wani-wani anas, lek wani-wani tenan. Wani-wani anas brodol kowe. Ayo. Sebelah barat dulur Tulungagung. Senior-seniore ditokne kabeh. Bandol-bandole dibawa kabeh. Cimate dike kabeh. Etan ya semono uga. Aja sembrono kowe. Kur wani-wani anas brodol tenan dodomu. Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Mbah Pur yang dari Sawentar Manunggal dan juga Mas Johan Widodo Kabul yang dari Bangli Sakti. Dimohon dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Lagi kepada Mas Johan Widodo Kabul yang dari Bangli Sakti dan juga Mbah Pur yang dipun gantos kalian Bapak Prapto yang dari Sawentar Manunggal. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau menggantikan wasit Mbah Kayat dan juga Bapak Jianto. Matur suwun. Yo, lagi. Jago tenan nih. Pentil pendekar. Siapa dia? Mas Ripal Pani dari alap-alap SBR. Persaudaraan karo si Kentung dari Blitar. Yo, podo ngasih iki ya. Cempluk Warsiah. Ya, saking Ponorogo. Matur suwun, Nduk. Milih betul barang nih. Sing dawa ya ora apa-apa. Sing ndek ya ora apa-apa. Sing rupa kuning ora masalah. Sing ijo ora jadi masalah. Sing penting yang di atas panggung. Bagi kepada Bapak Suprapto dari Sawentar Manunggal dan juga Mas Johan Widodo Kabul yang dari Bangli Sakti. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling untuk menggantikan wasit. Matur suwun untuk Mas Imam Ma'ruf Islamuddin yang dari pojok sak tunggal jago ngendang sak kota Blitar ini. Matur suwun Mas Ma'ruf. Dan juga saya ucapkan selamat datang juga hadir kepada jawara pendekar yang dari Galung Mampang yaitu yang dipimpin oleh Mbah Topo dan juga yang dari Bangli Sakti yang dipimpin oleh Mas Ali Jenggot atau Mas Johan dan juga yang dari Kolo Ceking yang dipimpin oleh Mas Sutrisno Gareng yang dari Singo Rego yang dipimpin oleh Mas Yono
dan juga yang dari Macan Ludoyo Margomulyo yang dipimpin oleh panjenengan Bapak Sandi, dan juga yang dari Wisanggeni yang dipimpin oleh Bapak Tomo Cemeti Sawandiman yang dipimpin oleh Bapak Haji Sukarman dari Bang Sri Nglego Binar. Adapun yang dari Kota Tulungagung yaitu yang dari Satrio Pecut Rajo Tangan Tulungagung yang dipimpin oleh Mas Sagus, dan juga yang dari Tukar Kawruh yang dipimpin oleh panjenengan Bopo Imam Mustaqim, yang dari Demit Kali insya Allah belum hadir, dan juga yang dari Macan Demuk Putih Demuk Tulungagung. Yes, iya Pak Janto, dendo apa ora? Dendo ya apa-apa, rado ya apa-apa. Manut. Matur suwun Mas Ripal Pani dulure dari Kota Blitar telah menyambung persahabatan persaudaraan daripada tawuran di jalanan nggih. Lek wani tenan nggih munggah balangan le. Ki jago ganas. Awas kawane Pak Nyemu. Jago pecak dor tahun 80-an iki. Jadi keamanan ning di atas galangan iki. Wis suwi ora munggah, munggahe mendek-ndekan. Jajal tunggane galane iki ya. Nggih, kamane tetap terkondisikan Pak Nyemu nggih. Jago gede, jago ganas. Ki Mas Uci dari Tukar Kawruh. Nggih, aja lek niku Pak Janto, makanya persaudaraan kalau Pak Negro dari Kuto Blitar. Hop, podo rusane iki goyoan. Yo, dan patul pro tandinge iki. Oh, yo, monggo Mas Negro. Duit kena obah ning kanca panggah. Duit kena obah ning lek seduluran aja nganti owah. Blitar Tulungagung kabeh dulur. Walaupun ada beda gaya, tetapi tetap satu rasa. Rokok sautil di Bang Luru. Persiapan rolling wasit Mas Johan dan juga Bapak Prapto. Kepada Pak Prapto yang dari Samantara Nunggal, dengan rumah dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling untuk menggantikan wasit Mbah Imam Mukayat dan juga Bapak Jianto. Monggo Pak Prapto. Oh, nice. Ora popo. Amano jopo mantramu Mas Ci. Lho sing ngenteni wong Tulungagung ya iki. Yo. Rosane jan pitung sapi tapi sumbut tenan iki ya. Nggih, matur suwun Mbah Kayat, Pak Janto dipun gantos Pak Prapto, kali Mas Johan Widodo kabul. Monggo. Monggo Mas Kabul. Matur suwun Mas Suci dari Cangkring, Rum Cangkring nggih. Dari Tulungagung. Dan juga Mas Negro, matur suwun pripun. Ki wayang dadine iki ya. Padha mitari. Tunggal sak guron. Tunggal guru aja ngantek ganggu. Tunggal kiai aja nganti bedani janji. Tunggal kawruh aja nganti ngesruh. Mas Yuli dari Putra Klut persaudaraan karo Mas Diki dari Wisanggeni Sumringin Tanah Kulon Blitar. Dimanapun Bapak Tomo siji kurang loro Mas tukang blandong kayu ini kak mana nih Pak Nyemu. Yo, jani tugas sak podok pesantren di sini. Iya iki Pak Prapto, Mas Kabul. Dendo lek ora ya ora. Ya, marmut enak wae. Sementing manut penak wae. Ya ora mesti Pak Tarjo. Mbak Wiwin mambengi manute jeleput karo Pak Heru ya. Kok ngerti lah piye manten anyar ta. Balik cik seminggu lendahne polae. Guyang guyu Pak Wo. Nggih, gelek nih. Pak Prapto Mas Johan.
Jago cik emosional iki. Sing penting main ngerti karo tujuane. Ora golek musuh ning golek dulur. Golek musuh tahun PKI kae golek musuh gampang. Seni tiban muri-muri budaya Jawa. Warisan leluhur nek moyang nggih. Lek saged karo mengurangi tawuran di jalanan nggih. Timbang tuwar tawur nek gunane mung gawe panggung le. Lek wani tenan. Ngono lho. Kaya Pak Nyemuk jago lawas anteng anda pasor Cak. Wong sing awi piye Pak Tarjo? Kun pakisan ora takun parian. Nyelot kondang nyelot jaduk. Nyelot andap asor le. Aja sombong, aja nyengar kaya pakis. Ngandel yo ngono kuwi, ora ngandel yo ngono kuwi. Ampreh hamane piye Pak Tarjo? Ampreh hamane lek budal Jawa sawap pandonga karo ibumu le. Ora nek pandonga sing mandi ya kuwi pendongane ibumu. Ora nek gimbulan kul buntut lembu suro, kok lembu suro. Kul buntut lembu sekilan panggah kalah karo dongane ibumu. Yo, ngandel yo ngono kuwi, ora ngandel yo ngono kuwi. Penyare omong iki tau ngecakne pura puyuh. Penyare jago dhisik le, masamu dhisik tapi. Saiki kena asam urat ndak iso apa-apa, ndak wani apa-apa. Yo, haha, ki jago lawas ki. Benjot, jadi tukar kawruh. Tulung agung. Imanipun Bapak Imam Mustaqim. Persoalan karo Dode dari Blitar. Mas hadapi sing rapet. Piye carane langkahe diji? Benjot, benjot. Jajal weno singo barong Pak Maruf. Nyelot sore ben nyelot rame. Singo barong. Yo kenonge sing rame. Oh. Ento. Jago lincah iki. Jago kaya set. Hari tukar kawruh. Hop. Pas persotan karo Mbah Pitoyo. Dari Cambuk Ulung. Pinipun Bapak Sakeh. Dan jago bolak-balik wis balen iki. Diklek kejegur kalian dibang golek anggur balen neh. Balen tiban dilebut ngono bojo penak. Helwe digeni Mas Johan, Pak Prapto monggo. Yo Pak Pitoyo. Piye lagak lantunmu? Tunjukkan pesonamu Pak Pitoyo. Biar menarik penonton. Yo, udenge anyar modele iki. Yo. Ya. Yes. Yo putya pangek. Asik. Dur angkara. Iya. Bagi para pemain yang membawa cut, dimohon diserahkan di atas panggung. Penjaga pecut yaitu Mas Kutrit dan juga Mbak Niar. Kesit. Ya, uang kaya bom lah ini kesit. Ngono ini dhisik jago poli. Yo. Mbak Niar Kesit salah satu yaitu yang sudah terbiasa memberangkatkan ke luar negeri, Taiwan, Singapura, Malaysia. Panjenengan sedoyo para rawuh yang ada di Kota Blitar, Tulungagung dan juga yang dari Kota Trenggalek maupun yang dari Kota Malang. Lek bojone sir lunga ning luar negeri liwat PT ini Mbak Niar Kesit. Kani Goro Blitar. Wonge ndi to sing cuwili ndek lho. Jentikane masane cilik ya. Matur suwun Mas Benjot. Dari tukar kawruh Pak Pitoyo dari Cambuk Ulung matur suwun. Ki jago gedhi. Piye aja tekan karo laron lho, sing arep main ndi iki. Sing genah. Hop. Ditoto Pak Wo.
Lah cek ora penak ya aja gandeng. Nggih, padha dulure. Kanca kancane kuwi dulurku dian ora penak. Moro ndak diwe tiwul yo. Hai. Ki Bapak Darmaji. Dari sebetut sama diman Bang Sri ngelegok. Persotan dari tukar kawruh Satrio Komando. Tulung Agung. Oit. Oh. Yo. Bapak Sikam. Ojo ngarep-ngarep yo ojo macet-macet. Macet 100 derajat mboten parang nggih. Yo. Ora popo. Padha singo baronge. Kalian warok Surabento. Yo. Dan sekti tanpa aji. Teguh tanpa beguru. Pecutane ganasri tenan. Toto tatas titis tenan nggih. Nggih. Lemah kempunge sing wene genah pitungi nggih. Sabar Pak Sikam nggih. Sabar Pak Sikam nggih. Rene ora golek musuh ning golek dulur. Pengawas pembantu Bapak Nyemuk. Nggih menika salah satu pendekar pecak dor tahun 80-an dan juga pendekar pecut samandian. Nggih. Dari Pelumpung Rejo ya iki Pak Nyemuk. Yo. Ambekane toto Pak Sikam sih. Iya. Padha sektine iki ya. Padha angele dipetut. Di tengah nih Pak Prato. Majuhan di tengah nih. Pertunjukan seniman semakin sore semakin ramai. Jago semakin besar. Dari Kota Tulungagung Blitar telah hadir. Yaitu yang dari Satrio Rejo tangan tukar kawruh. Alhamdulillah hadir. Menghadiri undangan pun Bapak Heru Kusnanto dalam rangka tasakuran dan juga Ibu Wiwin sekeluarga dalam rangka tasakuran nggih. Alhamdulillah panjenenganipun Bapak Heru Kusnanto ugi Ibu Wiwin kalih Allah Subhanahu wa taala dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang halal ugi ingkang barokah. Pralu menika sangke syukure ngundang kula panjenengan sedaya kapurih menyambung tali persahabatan nggih lan ugi kajatipun halal bihalal dulur-dulur dari sawentar manunggal ingkang dipunpimpin panjenenganipun Mas Fatkur Rahman ingkang disepuhi kali panjenenganipun Bapak Kawitwa Siswoko. Mugi-mugi perjalananipun riban Sabtu dan Minggu muga tanahipun paring gampil kang lancar awal ngantos paripurnanipun acara. Amin ya rabbal alamin. Yo, iki gaya munyer. Pecuten wonge aja genderane Pakde. Heeh, karang mumet Pak Tarjo. Yo, sepenting jamune ora kleru. Ki Bandul Wijaksana. Dari alap-alap SBR. Persotan dulur dari Kutha Blitar. Yo, dedek diadeke padha. Neng sepuh musuh non rapopo jago pagawanile. Sebule malam mentolo. Tokno katiasanmu. Krungu kabeh. Tokno kesaktianmu. Neng sing penting ora pamer. Ora diganga-digonga diguna. Tetep andap asor kaya lek mare gurune ne. Santri asline kesatria. Piye lek mare gurune ke? Yo. Anul Wijaksana. Ki model ngawet iki. Yo. Padha sektine iki. Yo Pakde. Piye carane langkahe iki? Yo, golek ngarep barang ngono lho, nek mbura-mburi ae. Wes. Urung sitone iki lho. Iya. Kuwi gampang diucapne. Pungkasane gawe gelos
pancen yo jago cilik yo ora kurang bakal gedhi yo rung dilek kan nokol cilik rung dilek kalah yo rung dilek menang dari Satrio Pecut Rejo tangan persatuan karo Kanggar dari Jalu Mampang Sebon Kanigoro yo mas iki lho urung sitene sing rosoe padi calone diwales krungu kabar sliramu ngandeng wong liya persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Sutrisno Gareng yang dari Kolo Jengking dan juga Bapak Sikam yang dari Tukar Kawruh sekali lagi kepada Mas Sutrisno Gareng dan juga Bapak Sikam yang dari Tukar Kawruh dimohon dengan hormat dimohon untuk naik atas panggung untuk rolling untuk penggantian wasit matur suwun menggantikan Mas Johan Widodo Kabul dan juga Bapak Prapto salaman Kanggar Pak Edi salaman ya ngono rangkul-rangkulan matur suwun raipun lek bakul prai Pak Dar iki mau yo jane panasnya apik eman-eman nggih rezeki Gusti Allah sing gawe sementing seni sik Kanggar ora apa-apa pengen petuk karo penyiare Pak Tarjo alah DR ya ora ki jago tenan iki yan yo Kang Solikin bapakmu ini sangka alap-alap SBR Bapak Marwoto seduluran do kok geluto yo kalah wong tuwek yo yo mbah aja ngisor-ngisor mbah mesakne latu-latune Bapak Etole rodok dhuwur ae go persiapan Mas Sutrisno Gareng dari Tukar Kawruh iya uang sepuh yang dirame sawape Pak Solikin sementing hiburan di atas panggung sabutane wis tak wis rapote rasa poneh munggah ping 3 saiki mau sing dirame sawah pandungane yo sementing hiburan monggo Pak Maroto samare lek sesuk ndak iso munggah jane undangane SBR sesuk neng yo ngempyangi ra apa-apa kabeh dulure nyengguyung eneke pertunjukan seni tiban sing digelar karo Mas Heru Kusnanto karo Mbak Wiwin nggih wonge sing ndi to Pak Tarjo wonge sing ganteng kuning gedhi dhuwur jenggoten ning ndak duwe brengos Mbak Wiwin sing ndi Mbak Wiwin wonge ayu putih kaya londo rambute putih ngandel yo kuwi ra ngandel yo ngono kuwi jan asli petuk dudune jan setel tenan iki
Lek ngarani cara tibanan pacul petuk tandingi. Arit petuk garani. Rekul petuk tandingi. Suwal petuk klambine ome Kang Mahmudi jan cocok tenan nggih. Muga-muga Mas Heru Kusnanto kalian Mbak Win sampai kakek ninen nggih. Lek gene ambyur bebrayan omah-omah nggih. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin dipun paringi panjang umur sing barokah ora ngawut. Heeh Pak Tarjo ndongane bakal sing apik. Lali sliramu Ora nduk nyapa to lali. dek semua yen dolan karo Nggih. Kepada yang terhormat Mas Bakat pancen wis dari Kolo Jengking dimohon untuk naik ke panggung untuk menggantikan rolling wasit majuan untuk kabul dan juga Bapak Takim matur suwun. Mas Gareng kalungnya anyar munggah mumpung saiki Mas Olkin matur suwun. Mbah Marwoto matur suwun. Dulur kabeh dari alap-alap SBR. Dulur dhewe dari Blitar iki. Awake panggah kentut kayan. dadi Iki sapa gandeng iki? Jago gedine iki. Yo, monggo Mas Bakat. nalika iku sepira seni waktu biyen ucul dhewe Monggo Pak Takim. Matur suwun Mas Johan. Matur suwun Pak Karto. Mas Bakat sing hati-hati. Iki Mas Sutrisno Garing. Dari Kolo Jengking Subrontoro. Persautan Mas Nurudin dari Jalu Mampang Sebon Kanigoro. kelanganting ali-ali sagulit kanggo tampa anggen iki As. Wasit kudu sing awas. Kudu sing padha. Aja Bang Cinoyo Bang Cumindil. Etan kali kulon yo kali. Tengah-tengah enek uwote. Etan gati kulon yo gati. Soale padha abote padha dulure. Permintaan dari segenap panitia kepada Mas Nur Aying dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan keamanan Bapak Nyemuk. Sekali lagi kepada Mas Nur Aying dimohon untuk naik di atas panggung. Pak Nyemuk digoleki putune bro dan gantian mesakne putune jaluk dimomong jaluk sempol boke ndak ngatasi. Nggih, pendekar kaya apa kalah karo putu nggih. Monggo Mas Nur Aying dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan keamanan Bapak Nyemuk matur suwun. Yo masuk ke Garing. lali aku Yo. mumpung Mas Nurudin dari Jalu Mampang Sebon Kanigoro. Matur suwun rawuh Mas Nur Aying. Ning isor ngantuk nih goyan. Ning dhuwur rada kepanasan kan anget. Nyambet gawe lho ta. Salaman Mas Nurudin. Mas Gareng matur suwun nggih. Aku saka Jalu Mampang. Aku saka Kolo Jengking Subontoro. Nglangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame Monggo Mas rukun seneng Mas Kajat, Mas Bakat nggih. Pak Takim ditopo wasite. Jago cilik pentil pendekar. Sok ben dadi pendekar tenan. Yo. Ki Bayu Segoro Geni.
Persoalan karo Mas Royan Sasat yin dari Wisanggeni Sumbringin Sanan Kulon Blitar. Ora popo gantian masih. Ganti mecut yo ganti tadah. Ganti tadah yo ganti mecut. Keamanan ini tetap terkondisikan Mas Aying. Rugi lek sepaton nih gitu. Tantang menteteni isor kancane nyebut gawe ya. Penjaga pintu Pak Jono Toto dari pintu barat, Mas Den dari pintu timur Toto nggih, Mas Budi aja dibeki sing ning dhuwur lur wae aja oke-oke yo Mas Makrop Esramudin jago ngundang Kutha Blitar iki Ayu Segoro Geni Royan Rejo Sari Wisanggeni yo yo awake jan kentel iki tukang cidak batako op yo di tengah nih Mas Bagat Pak Takim di tengah nih yo matur suwun kurang satu kali cambukan ojo nundur ojo ngisor yo golek ejolian tamano jopo mantranu olehmu kok gurumu kae yo esik yo gandengmu wong tenan iki yo wowongan tengah sawah kae no podo segini iki jan matur suwun aku Royan saka Wisanggeni aku Bayu Segoro Geni sangka tukar kawruh iki sampeyan iki jago gedine iki ditoto Mas Bagat Pak Takim kene menungso lali karo luput panggah delik ini ojo ngewal ojo macek der jelak gak oleh ditir ki sisi Mas Iwan Kembar dari Cambuk Ulung peraturan karo Mas Ipul dari Wiskolo Jengking Subontoro asik yo yo as rasane pitung sapi ya nih sementing Mas Gareng lek jamuni gak kleru sing hati biru piye padha birune dengo sing kecewa dono dengo sing dadi awu dengo sing dadi bandan ning kalangan ora popo jago yo ngono kuwi Mas Iwan persiapan tim medis Mas Roman Mbak Niar tim medis persiapan siap lek urung siap ojo lek siap yo ora apa-apa yo Mas Ipul piye langkahe carane iki kabeh bolo kabeh kanca rene ora gawe musuh ning golek dulur musuh zaman londo sing angel golek sandang pangan apa-apa larang dodol batako larang dundakne tuku ora gelem pasir men mundak semen yo mundak bekek iki janan ora apa-apa sing penting tetap bersyukur sopo-sopo sing gelem bersyukur ditambahi karo Gustini neng lek ngadu alah tambahi seret ya bersyukur kaya Mas Heru Kusnanto iki sangke syukure didohirni diketoni akhirnya nanggap panjenengan sedaya ngundang wong sak Kutha Blitar Tulungagung galek nggih ya ora ngundang tok ya alhamdulillah dijamu kanthi luar biasa nggih matur suwun Pak Heru muga-muga rezekine kathah halal barokah nggih amin ya rabbal alamin pari panjang umur sing barokah amin ya rabbal alamin gedang tambah anakne kowe yo ha iki sing abot iki ora apa-apa tambah anak tambah rezeki Pak Heru
Matur suwun Mas Iwan Kembar. Matur suwun Mas Ipul. Nggih. Pendekar gondrong dari Blitar Timur. Yo, iki padha jangkunge iki. Gedhi dhuwur. Yo. Sapa iki? Bapak Bandi. Dari Kolo Ceking. Gandenge padha karo jagone iki. Yo. Dari Singo Renggo. Haha. Asik. Oh. Dek jaman berajuan Iya Nduk. njur kelingan anak lanang Iya rapopo. biyen tak ope Ra ngopeni rumah kamu penak men. Nek macak karo manak. ngendi Masamu angge-angge orang-orang piye? Ra melu gawe melu ngomong. Karene wis semenang Yo, Pak Maruf. keturutan Sing semangat. Heeh. Dibantu karo Kang Jarwo Kendil. Alhamdulillah gue hadir. Dari Tukar Karangweruh. Mas Jarwo Kendil matur suwun raipun. Bantu kendang Mas Jarwo. Lek wis Pak Maruf kesel engko diganteni. Ki Pak Bandi. Dari Kolo Ceking. Percotan dulur dhewe dari Kedungmu Singo Renggo. Gantian bro. Ki Mas Rudianto. Masih bersama Singo Renggo. Sedulan karo Kamin dari Satyo Petut Rejo Tangan. Syukur bisa Gunung Desa dadi rejo pancen iya tenan. Matur suwun raipun Mas Gentong dan juga Mas Mujib dari pojok Sadunggal Putra Bumi Bung Karno. Matur suwun raipun wonten ing pentas seniman Mas Gentong, Mas Mujib matur suwun. Yo Mas Rudianto dari Singo Renggo. Pimpinanipun Mas Yono persahabatan karo Mas Min dari Satyo Petut Rejo Tangan. Oh. Anak lanang persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Edi Eni selaku sebagai penasehat dari Kota Blitar. ono ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang Lagi persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Edi Eni yang dari Tadet Maliran dan juga Bapak Tomo yang dari Wisanggeni. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Bapak Mustaqim dan juga Mas Bakat. Dan lagi kepada Bapak Edi Eni yang dari Tadet Maliran selaku sebagai penasehat Paguyuban Sriban dari Kutha Blitar dan juga mantan ketua dari Kutha Blitar dan juga Bapak Tomo dari Wisanggeni. Matur suwun. Senior wasit dari Kota Blitar. Ora ilang gone padha lara lapa Oh, AS.
Singo barong Pak Maruf Gus Edi Ginting dari pojok Satunggal Putra Bumi Bung Karno Perjalanan Durudi dari Kutha Blitar. Pengen yo bene yo. Ora popo. Yo Mas Gareng dari Kota Blitar. Tombo pengen ya. Perjodohan karo Gus Edi Ginting. Panggah singo barong bae rong medun iki. Iya. Persiapan Mas Jarwo. Piye iki Mas Bagat Pak Hakim? Lek dhuwur ya dendo. Lek ora dhuwur ya manut. Sementing wasit sarah. Lek ngetan-ngetan kabeh, lek ngulon ya ngulon kabeh, nggih. Aja mbangun Cinoyo, mbangun Jumindil, mesakne karo Pak Eni iki. Mesti seneni aku. Aja ndur Gus. Ngapunten ingkang kathah luputi Mas Gareng nggih. Gene menungso lali karo luput jane sirku yo ora dhuwur. Ning sing enek kok sing dhuwur